Ya sepurane ya keselak gidal. Wah, ireng ini ancen kok silite dandang. Yuk. Cosplay dadi tikus ah. Waduh, arek iku rek. Hai guys, lah kok peteng rek. Waduh, arek ngateli ku lapo sih ono kono. Waduh, tak pindah sih. Tak golek cahaya sing padang. Wis kanok rek arek. Kate nandi, Mbak? Masalah sik keruwane rek. Kak nandi-nandi. Nggawa apa iku? Bawa anu iki. Bom. Lami ngono. Duh, tapi iki anu isine bom. Awas awas. Tak usah meledak lho, ngalio. Wah, bom! Kapok akon bi ana arek kok buang buae. Mosok mek dodol sawi tok. Mosok kate dodol lawak. Koyok payu. Aku gawe no omelet po. Hah? Omelet. Apa offset iku? Aduh, omelet kudu offside. Koyok untune Jumari ae offside tekok cangkem. Omelet iku apa sih? Waduh, makanan sing terbuat dari mie yang diremukkan ngene iki lho, terus dibalurkan ambek endok. Masalah darmi ya, dadar emi, omelet. Yo kan basa apike omelet kudu darmi. Kan ra iso sih masak dhewe ndek omah. Gak entek, mosok kate tak gatintut ta sih. Yo sik mari ki lek aku gak males mlaku nang pawon. Duh, ayo tak seret lek males. Dilok cacing ndek wetengku iku lho wis muni, krungu ah. Ora? Loh, iki lho abane cacinge mosok gak krungu. Ayo tol, kek ana aku mangan tol. Iya tak gaekno. Waduh. Sik isu kok wis dodolan. Kon wegah ambek aku meneng ae. Sik isuk aja golek perkara. Mosok kate golek harta karun. Kate tuku apa sih? Iki mosok dodol sawi tok makmu. Kene jenggotmu sing lebat iku lho tak dol. Wong kok ono ae. Keremen sih, men akon. Iya, men. Mencret. Aku iki asine kate golek wortel, motoku iki lho cek gak burek. Wong kate gak burek ya apa wong layar HP-mu iki lho barak kaya obor ngono. Ora i. Duh, ayo ndi HP-mu uripno? Wong masih oke tek ndek motomu ya singitan lan ndelok HP-mu kaya ngono. Aduh, gosong rek. Kok ambune sangit, Mak? Gosong ah? Ora, lek tambah sangit iku tambah mantap. Dikek ya apa ya cek gak burek. Dikai duit paling langsung jelas. Wong ora duwe-duwe, tak mulai wis aku. Mulia timbang nyumpek-nyumpeki. Asik. Waduh, hareku metu rek. Des, kon iku lha apa Ono arek iku lho wegang kok njaluk loro PR, gendeng aku isan. Ngomong mbek sapa Mak kok nguasno menisor? Iki lho ngomong ambek tikus. Iki lho Des wis dadi offset-e. Mosok tikus mangane enak. Oh alah. Awakmu ku lapo sih rene maneh? Cosplay dadi tikus ah. Karepmu, kate mangan aku. Tolong aja ganggu hari-hariku. Jare mangko bom, saiki kok dipangan. Ya iku awakmu cek gak melok aku ae. Aku njaluk bome wis. Waduh, iki lek dipangan arek cilik, ususe dadi meledak. Ketok lek karo udelmu lho kembut-kembut. Koyok ketok kon udelku, Mas. Kon aja medhit-medhit ambek arek iki, makne arek iki lho kereng diuntal kon kok. Sik Mbak rekamno aku. Waduh, apa maneh? Rekamno aku gawe tugas. Uripe ana awakmu gak tenang. Kene wis ndang tak rekamno. Ki lho HP-ne. Wis 1, 2, 3, ndang. Wajahku wis putih ha, engko ireng. Putihno. Lah wong jan raine asline ireng, gawe ya pelamir kono cek putih. Hai guys, perkenalkan
jenengmu kok ono cantike? Lah, kan sakarepku iki menceritakan tentang diri sendiri. Lah emang awakmu cantik? Ya nemen delok ora iku permak. Perfect, permak. Ngadali lo mak arek iki. Arek kok nemen. Urusan wis, aku ndelok ae males kok wisan. Wis ndang ayo balen. Hai guys, perkenalkan nama aku Afika Cantik. Umur saya 8 tahun. Asal saya dari perut ibu. Asal iku maksudnya daerah tempat tinggal. Tak lebokno wetenge makmu maneh lho sesuwe. Hei, iki tugasku, meneng ta lah kok. Iya yo. Makanan favorit aku mie godok dan minuman favorit aku Coca-Cola. Waduh barang. Ya sepurane ya keselak gidal. Wis ora apa-apa kok diedit, wis terus ngondang. Hobi aku olahraga badan, yaitu velocity. Duntak, duntak, duntak. Teteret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 . Slebel. Wis kerih kabeh aku ndelok kon. Sudah guys, terima kasih. Ndi apa nih? Mek ngono ta? Kate kok edit apa? Slow motion, durasinya cek dawa. Bayo, ya tahun baru marine, koyo bekecot mlaku kesuwen. Kon kok ngomong, "Hai guys." Ora mari-mari koyo arek keluwen. Lah wong tujuannya cek suwe kok. Samen ngerti? Waduh, gak sido mangan aku iki kok. Aku ingin mari petuk Yanto gobes. Hah? Koyo tau eruh. Waduh, malah nyeritakno mantanku rek. Oh alah, mantane sampean biyen ah. Apa kok putus? Wegah senengane gawani wedokan. Lah, ya sapa ngerti ku makne. Wong makne ku wis innalillahi kok. Gelap lek masalah iki. Ya apa raine Yanto rupane? Ya rupane kaya uwong. Ya mesti ae, mosok kaya ogoh-ogoh. Yanto mbek sapa winginane? Wonge nggawa wong wedok, wedoke wis kisu ti? Ya paling iku mbok dene. Anjen Yanto ket biyen iku sasimu. Sasimo iku apa sih? Kon rek, sasimu iku anu. Sana sini mokong. Nah, Yanto iku wonge mokong. Lah terus, jare Yanto iku mantan. Mantan iku apa sih? Jelasno mak gantian. Mantan iku apa ya? Mantan iku padha mek bapak. Nah, yo bapak. Oh, mangkane kok tuwek. Berarti bapakku iku ya mantanku ah. Kudu ngono maksude. Iki lho wis panganan aja rame ae. Lah tak rasa-rasakno iki kok pahit ya, Mak ya. Aja diwalik, wis panganan ngono ae. Mencurigakan ngene wajahe sampean. Wah, ireng ngene anjen kok silite dandang. Ya mesti ae pahit wong gosong. Ya sepurane wong mangko iku genine kebaraan. Walesan ae. Ngomong kok gak iso masak. Iya, jare men biyen kok tau melok Master Chef. Yo ancen wong aku biyen iku disenengi Chef Juna. Junae dileke. Melok Master Chef apa Take Me Out? Melo acara orang pinggiran. Mangkane praupane melas ngono. Wong anjen mendukung dadi wong pinggiran. Yo ancen kudune pinggiran, kok nengan malah ketabrak. Sembarang wis sak karep riko. Ki lho entekno, cek kamu bazir. Emoh gosong ini kok aku keracunan. Waduh, ora, paling kok lambungmu melok ireng. Ya wis, entekno aku tak nunggu warung.